bojo njero wae. Apa sih ya? Ngerowe ngerek. Rene yo, Dik. Aku gak usah dadal konde, Dik. Rene yo. Sik tak aku iki TikTokan. Ancara ono ada. Wis korban TikTok iki. Apa ana bojomu iki lho durung gawe kopi. Iki lho ana kopi pengen mau sik sisa lho. Ya, makanya jaga tetep aku tak. Ya. Aku iki gak iso urip kalau ada tetep awakmu. Ini gak ono bolot, kanca sing rene wae. Lha anak Gus, ngene ne. Mesti lah ngerepoti aku. Telepati. Mesti aku sekolah telepati. Sik, sembayang dhisik, celuk ya iki. Gus. Yo, rene yo. Oh, Mas. Nah, hari ini kita ketemu dedak ya Allah. Napa? Oh, ini lho. Nyanyi longgo kene. Napa? Saya tak kena kopi. Bocor apa tak warung kopi. Karena kanca ngopi, bisa sak omongan. Jangan ngopi itu mau ya. Cacat ngopi anu kenyang. Menang. Iya, wis ta. Gratis yo. Gratis sak rokoke. Masuk. Dek, gak enak kopi, Dek. Ngono ya. Ya kok. Kecenderung ndi kon saiki iku? Aku Mas. Ya proyekmu piye lho? Oleh kena corona. Jatuh. Apa oh proyek iki cuma maskeran ngono lho. Enggak enek corona. Proyek gak masker iki piye? Yes, tentu. Kita tidak kopi ya, Dek. Iki kopine. Cepet ngono kopi Aku iki nek gawe cepet. Sono ning. Ini aja tetep. Corona iku kongkon nak minggat kono lho. Terus rokok ini. Ya, bondo ta yo. Mosok rene mok nggawa awak tok. Ini mau ceritanya arep utang warung. Zaman ngerti dhewe rek. Tak nyambut gawe, jonas lho, lengkap. Terus piye? Wingi jare wis arek kenalan. Ya kenalan akeh. Lah iya, nanti goleki nang Cuma di sing serius. kenalan akeh sing gila yo kabeh. Godak aja ini. Seren. Mau dipikir. Sing penting iki kerja maneh. Usaha apa ngono lho? Ya usahae karepe akeh wae. Kan dodolan gak iso ya. Iso, modale sing gak ono. Dodolan pentol ngono lho. Karepku ku ya dodolan online, tapi yo HP ku ngene wis piye. Kadang nek penek gak marah-marah mati yo. Iku nek jare anakku HP kentang ngono iku. Butuh ya HP teloy. Teloy. Ya. Di Lukas tadi lek dikek ragi iki yo tak bungkus pembina ditape. Kok niku iso ae. Sing penting iku iso dikek kuwi. Arep wedok. Anakmu nang kabeh iki. Aja coba CTM mari ngono zamane. Wis tak kok metu wong ruwisan. Oh iya. Sing penting iso pacaran dino, Gus. Cerita ngiming-ngiming aku. Iya. Kita ombene kopi ini lah. Supaya kon sik sampean. Sing enak. Nek kurang yo kasetan iku Ini gratis temen iki. Kok cocok mulai aku tarik bayar iki. Yo, saiki gratis ya paling seminggu ngono lho Lah kopimu kan sak mono. itu mau jalan nek. Kayak lo maneh, Mbak. Dikacang kopi nek diapet nang mati labine. Halah. Lho, nek diapet iso labine. Enggak naik tambah butek kaken kopi. Lho kan kok nyebule ben banter. Kopi bisa mulai manis terus. Kan kembang iki. Iya. Mbak. Iya, Mbak. Tak lembah ya. Lapo? Rawangan aura aku itu ben padang. Enggak.
Bapak iku status. Setelah pikir usaha otak. Oke, Mas. Nek koyo mikir-mikir usaha itu akeh. Modal yo ora. Mana tekad. Mana Bunga, bunga. Ayo. Ada. Ada. Dungo sing gue ngono lho. Oh, sampe luwe-luwe lek dungo. Dadi wong Ngene iki ora ono. Fulus. Utang ono, Pak. gampang kok fulus. Ngetok dhewe. Jange utang piro sih? Utang piro? Jane yo aja utang kei ngono. Wiu. Kok meneh nek kon wis de bojo tak kei. Lah iya wis kawin duwe bojo lek oleh buat tak sahur. Kira-kira ana calon. Sing kabare arek Yo mesti kae sahur. lho. Bisa. Kabare arek kae ya opo? Katut, Kepentung. Ya. katut arus beras. Wis jaremu di pondone iki opo di pondok. Di pondokno Mas kejero ilmune saiki. Alah ya Allah, jenengan paringi Apa gak jodoh oleh- aku siki. Kale mulai lali ini tapi ye. Ya mungkin teko jeneng iki ngabot jeneng. Agus ngabot lho. Apa? Apa artinya Agus iku? Agak gundul ujungnya sobek. Ya iku sing disenengi arek wedok. Kayak jeneng sampe kan apik yo Ima. Ingin dimanja lho. Iya, aku itu selalu manja pokoknya. Tidak bisa jauh darinya. Bos itu. Kan ini kale Iki. Wah, dulu. Apa iki? Gak ngerti yo. Waktunya harus merayu lho. Waktunya harus merayu. Ini dimanja. Iya, pas. Lah aku Agus agak gundul ujungnya sobek kandean iki. Itu jaluk dijahit. Kayak sopeng jaluk dijahit. Gak ono. Tembel. Ono kandean nih Ita. Maksudnya Irisan tengah ae. hancur. Telotok. Tak foto rek. Tak foto rek. HP ku lo anyar, apik. Tak kredit iki. Oh, penggaweane sedino. Asik. Anda nih gak percaya. TikTok, Facebook, Iki ngono melok grup pagiku. tak tau masak. Eh, Ini lu ngomong lah iku. tak kandani yo. Gak usah repot-repot. Tadi ibu-ibu kudu cerdas. Pagi, bangun pagi, karek adang tok, iwak kuku. Pasti enak. Semat Goreng. Semat, terus mateng gos, maksudmu. Gak digoreng. Nek gak iso masak kadung blonjo, sing gak iso masak ono YouTube. Tutorial menggoreng tempe. Masa goreng tempe di YouTube. Nek goreng iwak ya apa nek goreng iwak? Nek goreng iwak iku, jarene adikku yo, jare adikku ku ngene. Ado-ado. Adikmu iku sik bujang kan? Gak harus dibojo. Ya Allah, emang. Tapi ngene. Nek jarene adikku ku ngene. Nek goreng iwak, lebih baik saya menjauh daripada saya tersakiti. Soalnya engko nek nyidek, bedos iwake. Seperti apa? Heeh. Pakai masker, facial, kayak facial. Enggak. Malah kok sudile kayak ono pring dawa iki entek ngene. Awakmu meneh nek golek bojo ojo ngono, Gus. Ojo kaya aku. Disembus. Pasrah ya. Dapat karo manut ini. Golek sing apa sih jange kuat Yo, apa? sing jelasnya wedok. Ya mesti wis ngerti. Kriteriamu ku lho, beke aku duwe tanggo-tanggoku sing di kono. Senjataan ini kawan. Apa senjata? Ngomong ngawur. Ono. Mosok lah, aku gak duwe senjata. Tuh, itu mau lah Eh dia senjata kirane umum. elek, kirane ngeresi. Jenenge Agus dhewe lah niku mau. Loh, Senjatane wong wedok iku apa kudune? Ya duwe. Lah iki Kak pengguna ono. kabeh wong wedok njaluk. Wis sampean iya. Sampeyan jelas iya. Kok nangis aneh. Aku lo masih gak dikai dhuwit ngono kus aku meneng ae. Iya, jopo dhewe. Emang gak betul, Dhewe.
Lho, kon isu rene yo. Tahu iki. Maksudku aku jangan melok kowe kok asli taruhan. Aku kaya wis diparuh bojoku. Iki gak iso. Kuat ta. Mulai melok kowe kuat. Yo kan maksudnya iku gak ngono. Kayak ana pelangganku sing ayu ku. Sinetron. Nggih. Emang ana sing ayu? Ono sing umur Pelangganmu itu apa gak? Oh, sing SD kelas 6 ngono iku. Pelangganmu apa gak tonggomu dhewe? Ya iya. Ya berarti tonggoku dhewe. Aku wis gak ono sing perawan, kabeh rapi. Awakmu wae. Ngenteni opo? Kayak gitu. Tadi kita. Ya. Oh, kita lahir ya. Sajane aku beruntung wae aku sih 3 ekor. 3 ekor yo apa? Petek. Petek. Pokoknya ya dari terus lagi dari terus loro. Iku ki yo karene nganggo mugi yo. Mancing. Masih Mancing. mancing apa itu? Wah, saking gak hobi mancing. Hobi mancing melok. Iku lho. Hobi apa sing tak ono video sing seneng. Usaha. Hobi. Hobi duwe. Oh, Mas. Yo ngene iki ya. Apa sing kirane aku seneng. Usaha tapi wis gak ngomong. Aja TikTok kan Adek. Masih aku yang reken. Hiburan ya. Iki kalau anu, Mbak. Apa? Kopi tok iki ono jajane. Malah jajan riyo yo kulo entek kulo deloken. Padahal nang warung ono jajane lho. Ya meneh tak kena. Kon iki wis njaluk gratis. Aku mau diceluk, aku gak rene. Aku diceluk, dipaksa rene. Iya. Bojoku iki lho jarene kesepian nek ono kancane wis tak kancani. Sik jare kan kanca. Oh gampang. Golekno bolong maneh. Dua. Wetek. Lho ya aja ya. Engko lek Aja. mbok seneni lho, lungsuh ning aku tak ngono. Ngamuk ae lho tak tinggal TikTok kan. Ngamuk. Yo lho. Gaweane kamu. Ya ora satu diduakan nek gak ngamuk iki. Rasaku rasakno tinggal TikTok. Pek ning TikTok. Sarapan durung dikei wis TikTokan. Aku gitu yo ngono. Angin turu TikTokan. Aku gitu ngono golek bojo pas koyo ngono kuwi tak kramu ta. Wong saiki model koyo ngene terus tak kramu iki. Dikempit meneh. Ben aja anu. Kayak ragi. Iya. Dadi kabeh. Tapi maneh. Jalan-jalan wae sekali-sekali wae. Tapi aku nebeng bayar ono. Jare sapa? Iku. Segem jare buka dodolan ini. Yo, tapi wati kurang ajar. Loh, lha apa kok kurang ajar? Bapakmu kono rokok. Malah rokokku dijaluki. Iya. Waran. Tapi enak. Dodolan mie, enak mie ayam. Iku mie dewek. Iya lah siji. Dadi mulai ngono ambekku gede. Bisa. Ayo. Tapi laris. Yo, laris. Wis ana. Kumu golek tuku nang ndi arek. Tuku kiai. Kaya kiai kan yo. Kang ngono kiai. Sing penting iku jalan. Cucu sampeyan lho, kok kopi. Gak usah. Sing penting iki nggawa apa sih? Bawa pulsa saiki iku. Tuh, Iki jare paketan. iya, kalau paketane ndelok pulsa terus pian. Yo opo? Jadi model ini nah ampropan ketaruh nanti pulsa pun kalau pilih pulsa itu ya itu kaya sih bro oh Iya, betul pulsa ya berarti. ya Pulsa Pak Payu. Itu pun. aja terlalu Aku wis duwe wifi. Aku ditango sih lah. Aku tangono itu pun. Tapi
jiwa muda ya. mau ngaji ngono kuwi gitu loh. Selawatan. Kita negara ngono kuwi. Sampeyan vaksin dong. Apa ya? Vaksin. Nah, kok ada vaksin? Juga. Oke. Pak Imam. Wah, batangnya ini. Ojo ngono Gus, lambemu. Anakku ki wis papat, wis ojo ada nambah-nambah maneh. Ibu gitu loh kau ini. Kerja ya, kerja. Sampai hari. Tak tahu muncul nanti. Oh, jendela kembaranmu kan. Kok malah kecoh-kecohan. Oh, my friend. Kecoh-kecohan aja. Mengarah wis enak. Kalau mari ini kerja. Sopo sing kerja? Aku Kerja nandi? kerja. Kayaknya jadi itu. Kerja lho. Wong golek kerja siji karo golek duit. Iya. Aku golek kerjaan. Ada kerjaan aja pegel toh. Mbak Putih suket ngaret kursi kalen. Tapi kau ono duit. Lah iya. Kerja iki oleh. Itu kan dua pilihan loh. Nek ndolek duit iku mesti kerja. Nek kerja iki terus karena ndolek duit. Dua pilihan loh. Kita cari kerjaan apa kita cari uang? Nah, Kerjaan buang kok ngake pinggir kalen terus si orang kerja. ya kayak tamane perumahan iku kok harus ono. Sing penting pikirane tenang dhisik. Mumpung wayahe Bu, iki musim-musim nikah lho. Oleh inspirasi. Ono aku ono. Oh, sok wong wedok sak donya kan situk sing Ono tak delikno. Kuliah. Semua ndek iki betul ya. Oh, gak kejeron ilmu nih. apa? Oh, lho, wong lanang iki dadi imam, Mbak. Wong lanang iki dadi imam. Ya terus. Karena aku urip sederhana. Wah, sing pondokan kan ya pinter ngaji. Oh, kedukuran aku Di ngaji kan lho. kedukuran. Gampang talkin. Kalau kupluk putih lah aku topi yang putih duduk kupluk uang. Oh, rambut Aku Jawa saya. sing penting itu bahagia. Karena aku Coba ya tadi ya. masuk gak kerja aku kalau dulu. Malam minggu iku mbok yo jalan-jalan. Iki dinopo ngawur malam minggu iki Jumat. Jumat itu gak malam Sabtu. Iya. Ya kan anggap aja malam minggu. Ngomong kene ya. Bendino ini gitu. Nah, itu di malam minggu. Iso dipintong ngono Malam panjang gitu. Mingin-minginnya. Ana arek ciliake nang kene. Benar rezeki itu ngono. Bos. Sing iso lan kuwi ge malam panjang. Ada cek kuat. Lho, ya apa? Dan bagusnya sih ngencilin ya. Dan bagus. Potongannya tadi anak papa iki, Gus. Aku mau sekelas dia sudi warung. Apa? Aku ngopi, tapi kok biasanya bro. Kon ngopi di warung tapi gak ngopi itu. Tapi kalau jajannya nanti kau Nih, kayaknya jajan nih mana deh. ini nih. Tahu petis, tahu pung. Kakak gara dijakakno mbek Agus. Iya, ini dulu. Aku tak seneng mang laku aku main kok mau. Tuman gara Agus iku tuman. Padahal aku mau melaku kita alon-alon loh. Ayo pacaran enggak? Iya, rek lali rek. Sek, Apa banyu? banyuku. Terus ayo. Duh, warung kopi tak? Kan jadi mau janjian. Tahu kopi kudu. Nyontek dhisik. Kok yo gak ngopi aku. Yo, es teh. Itu es teh arek. Ngopi nang ngene kafe ojo warung. Karo-karokean lah. Kan ono tahu bakar kan delok live musik ngono. Masuk. Tapi nek ngono dalam kanca wae. Bisa sampai isu. Aku foto kabeh. Kan nyopir di sini. Nopel. Nopel itu aslinya
Jumlah gitu. Ngono enak ya, ono gak enak ya. kurang apa lah gitu kali. Biasa caranya nggak milih-milih sih. Sing penting iku kerja sing disenengi. Pegawai sing disenengi apa ya? Jadi pegawai ku akeh. Senengi apa sing dadi rezekimu. Masa bikin sekolah pinter gitu. Padha sekolah iki pinter kabeh, tapi durung ngerti. Jalan jodoh. Ya jodoh wedok ya jodoh rezeki. Kita mau jalur rezeki wae nah, wis masih kon sekolah dukur. Jodohmu rezeki dodolan kopi terus piye? Jodohmu rezeki angon jago piye? Betul lah. Itu dulu. Zaman dulu sebelum bebek aja. Iya. Ini iso ngramut ya iso bikin bisnis. Boleh kita ini. Ya ono, aku ya gak akeh, cuma arep usaha opo kan yo bingung. Usaha opo, khawatir lupa salah, pilih usaha entek ora. Tapi ya mau kabeh gitu. Wah, Usaha. total mie ayam nyanyi sampean. Iya, Cok. Tak tutup burimu. Mie ayam podong. Mie ayam podong.